Turangga ali turangga cabe rawit mang. Hoi. Ayo le. Ayo dadah. Dadah kira dadaku. Yo. Kuda budaya. Turangga krucil Mas. Turangga krucil. Iki anake sapa iki? Anake Sumono. Yo. Anake kira nenek ra. Ya. Hei ya. Ayo lo keren Novat ya, Novat. Yo. Priya bagus Kang Alit. Yo. Ananging uga prigelan ngenipun sejogetan wonten dalu menika. Wah. Bos. Ya. Ayo. Hop meh. Aho. Tunggu tak. Tung. Di arep nyapa? Arep nyapa? Iki anak sapa iki? Arep nyapa nang kene? Apa anu Dip? Arep nyapa? Weh nesu bapakmu kentut ta, Mas? Sing kendaki bapakmu. Tapi karo cangkem ae lho iki. Weh. Ho! Ayo le Dik. Kena prank kowe iki mangger. Wah. Wah. Ha. He. Ha. Kaya bangkel teh, kaya bangkel. Jos. Ayo lo Mas Ambon. Hei. Yo. Iki lo. Ho. Iki dlondonge sapa Tut? Dlondonge kuda budaya maksudnya. Pancen penting temenan ya. Samadhi man abirat rata
Ayo ger Cinta kalian lohang gerasing hati-hati Anggone makarya mesak jroning udo budaya Awas sos cilik-cilik cacahing wonten nemeng nggih turangga krucil ya nger op gawe harap ing raja gumara anggatani sayekti kridaning naguraring uga budaya ngandhapan arupi cempeng lan uga nginggilipun awar abrit ya manpos Ogo tansah ngimbuhi pantes gandes sak solai lan uga katon bagus-bagus pasuryane ngger ndang nggih para satriya-satriya turangga krucil kuda budaya hayo hoi yop nah hey jejer narik-narik sing cilik apor sing cilik sing dewasa apor dewasa nggih. Up jos so. Ba. Ho a. Ha e. Ho a. Ha a. Ha e. Ye a. Ha e. Ye a. Ha e. Ye a. Jos. Jos. Hey, ya, goyang Siti, tinggal Siti, lo, ya, goyang Siti, tinggal Siti, Prayitno, padha sing ati-ati turangga kucril kuda budaya. Sayang akeh yo nandang
iki kena kanggo tulodo gandes luwes angati busana iki lo jaranane jaranan kuda-kuda kuda pancen ranggah mening letut kancane he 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 Masih bersama Kuda Budaya Adat Tresno Sawangi. Ayo Dek, Ayo Ndok Sus. apa ini?
Ya coba takonono siji-siji aku sak mene-mene urung kenal aku jenenge. Urung kenal. Urung kenal. Ditakoni jejane. Ditakoni siji-siji. Ayo, perkenalan. Perkenalan satu persatu. Jajal takonono. Sing teko sing kae sing cilik dhewe. Sik Mimi. Ayo Pak, ngatut Pak, ditakoni Pak. Iki ngene, iki krana wektune iki anu jajan tak takoni siji-siji. Jejer. Kono, sing kono telu, sing kene telu. Apa jejer? Heeh, jejer. Teko kene, Sus. Teko kene. Iki ditakoni iki jenenge sapa, Le? Jenenge sampean sapa? Rafa anak putrane sapa? Pak Angki. Mbak sapa? Putrane Pak Angki. Pak Angki. Oh, Pak Anggi. Ya wis ganti iki sing kono. Kepo sing cilik iki lho. Wes iki jenenge sapa iki? Iki sing elek dhewe iki. Oh, kek to. Elek dhewe iki jenenge sapa? Dipta. Anake sapa? Kirun. Pianter. Anake Kirun lha ngene. Sing jawabe duduk kene. Iki kok lek njaluk bayaran apa lek bayaran? Njaluk bayaran apa ora? Njaluk duit apa ora? Njaluk sapa? Njaluk sapa? Pak Kirun. 10.000. Pira? Murah. 10.000 kurang. Bayaranmu teko iki engko ya. Apan mau karo bengi iki 150. Engko lek karo Pak Kirun dikeki 100 apa 10.000 njaluk. Genep jare Pak Sutris mengke 150 ngono ya. Oke. Pira? 5.000. Lah, panggah 5.000, ngerti duitnya 5.000. Pak, diayang Bang Mo. Wes, pokoke. Heeh. Sik, iki keri dhewe. Wes, keri. Teko kene. Lho sisih kok pinggir-pinggir lho, sampean engko wae. Kari. Iki ditakoni sing sekulan iki jenenge sapa? Nakula. Nakula putrane sinten? Pak Huda. Pak Huda. Pak Hud, anakmu Pak Hud. Tak tekoni, sik. Pak Huda, anake Pak Huda. Iki sampean wis sunat apa durung? Urung. So lek sunat nanggap jaranan apa ora? Insyaallah.
Insyaallah. Ya ngene iki. Dadi iki gam iki. Iki gam. Golek-golek Heeh. Sing iki rada gemo sithik iki bocahe. Jenenge sapa le sampean? An Anha putrane sapa? Pak Wanto. So lek gedhe cita-citane dadi apa? Tukang jaran? Heh? Tukang jaran. Cita-cita tukang jaran. Cita-citane tukang jaran. Ya ndak apa-apa. Sing iki bendang cepet iki. Iki jenenge sapa le? Rama. Tama putrane sinten? Pak Bejo. Bojo berarti. Lek ngono ngene, Pak, aku sesuk lek sunat tanggapno jaranan ngono. Pak Bejo ngono aja. Pake celun. Pak Bejo aku sesuk lek sunat tanggapno jaranan ngono ya. Insyaallah. Nah, iki kari sing keri dhewe ya. Iki ditakoni sing tengah iki. Iki aku rasing iki. Iki bocah sing paling nakal dhewe to sampean iki. Heeh. Mantuke. Ya nakal tenan. Sampean jenenge sapa? Novandra. Heh? Novandra. Sik to tak cocokne karo kene, bener apa ora? Cocok. Jenengmu Novandra. Novandra Sampean sapa? anake sapa? Pak Bagus. Pak Bagus. Sampean sing disunatne iki to? Ulang tahun to? Maksudku Urung ora kempul. Pak, lek disunat kok iso jaran Eh, ya lucu. iki ngene tembung umpama. Iki sampean diulang tahun iki cita-citane sak bubare dipun ulang tahun iki njaluk apa? Sampean njaluk apa karo Pak Bagus? Sepeda listrik. Duit. Heh, duit. Kok penak men seneng enek duit kabeh. Iki sak umpama sampean iki diaturi Pak Bagus jumeneng kalian ibuke sapa jenenge? Retno. Retno. Ben kataran jumeneng gelem. Pak Bagus ben munggah karo Bu Retno purun. Heeh, Pak, Bu, jenengan ngaturan munggah, celun jajal. Aku tak pengen terus jenenge Pak Bagus karo Bu Retno sing ndi? Dikon nyelok omoh piye to iki? Kon ayahe celuk ya munggah ning panggung karo ibu ngono. Ya monggo nang panggung. Lho, lah ibu. Mbak Bilih niki kasuwun dening panjenengan Mas Bagus kalian Mbak Retno katuran jumeneng wonten ing dalu punika sesarengan kuda budaya iki mau acarane ulang tahun Mas Kirun. Dadi iki tak cocoke karo jenenge Novandra iki putrane Pak Bagus. Dadi yo ngiras pantes ki awake dhewe ngaturke hari ulang tahun. Lagune Mas Dewer selamat ulang tahun. Buat Novandra untuk malam hari ini. Rada ini. Mas Bagus monggo. Monggo. Nggih, monggo. Wah iki jebule ana tenan iki potong kowe. Monggo Mas Bagus kalian Mbak Retno katuran jumeneng. Monggo Dek, selamat ulang tahun katuraken wonten dalem mriku. Hari ini hari yang kau tunggu. Hei, lele. Usiaku tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Oke, terima kasih dengan adanya tiup lilin untuk malam hari ini. Semoga saja untuk adik Novandra selalu panjang umur dan juga cepat besar, nanti bisa berbakti kepada kedua orang tua. Tentunya begitu. Teman-temannya yang mana? Coba tanya teman-teman. Di foto dulu. Kasih foto. Zoomnya Mas Gogon. Foto, cekrek. 1, 2, Dan juga 3. untuk malam hari ini dikarenakan kita mengadakan ulang tahun tepatnya di rumah Panglipun Mas Bagus dan juga Mbak Erno. Jadi untuk kegiatan hari ini sudah terlaksananya yaitu tiup lilin dan juga potong kue. Nah, ini tentunya dari teman-teman Kudo Budoyo juga mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Pak Bagus, kalian Ibu. Moga saja nanti selalu diberi kesehatan iman dan rohani, jasmani. Oke. Iki mang kasih tau. Iki anak sing nggo dandangi dandang njukuk nang ndi lho. Hei. Dandang sak tutupe iki mang lek njukuk nang ndi? Ape adeng Pak Tris. Wis ono wae. Nggih, matur sembah nuwun Mas Bagus. Heeh. Selamat ulang tahun. Oke, terima kasih buat Panjenengan Mas Bagus dan juga Adik Novandra. Iki dibacotke ya. Lan juga dibacotke. Bacotke sedilo. Monggo Mas Kiron sesarengan Kudo Budaya. Dik Ipan matur sembah nuwun rawuhipun. Mas Bandi Cipta Budaya, kanca-kanca jaran matur gunging panuwun. Rasido. Oh. Yo. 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 Ya, ayo ger. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, ya ayo. Ye. Apa? Ayo. Ho. Ayo. Klik. Ayo. Sapatan nggih para satriya ning praja satriya ning nagari kang sampun gugur satunggal mawa satunggal lekti turangga krucil wonten ing dalu punika men kawis para kabiyantu dening para sesepuh dalasan tri adi sapa ing Kudo Budaya wah lampahipun sesarengan kalian gumur ing tetabuhan lokon nangka ing gumeluk wonten sadurunging paheban kang agung ya mat wah ayo le siji-siji tak pinarake ya man ya kira was ridu mawur mengawur wurahan pengarani ngajure
ting turangga esti rakata ingkang raja layu sepit raja layu sepit sak jroning lalayoning nggih para satriya mandhet ger iki kang dadi panyuwunmu tak pinangkani sesarengan kuda padaya ayo popo aku tono bali apa ayo lecah bagus sira tak terke bali ya hop brek he lah ya